Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdullah Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Ingkang tansah kula mulyakaken, kula ajeng-ajengaken sedanten para kiai, para ulama, guru-guru, para imam takmir masjid, pengurus majelis, para sepuh kang kula hormati, para rawuh hadirin hadirat jamaah pengajian Ahad pagi majelis taklim Nurul Qalbi ingkang dipun mulyakaken Allah SWT, juga pemirsa TV ingkang mugi-mugi setu wonten panjenengan diparingi awet sehat kalian Gusti Allah, diparingi umur panjang, diparingi seneng, diparingi nikmat ibadah kalian Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Enjang menika kula panjenengan saged kumpul-kumpul istiqomai ngaji Ahad pagi. Sak jam setengah, mugi-mugi diparingi terus ngaji sampai mati. Halo, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Sareng-sareng ngaji dawuh-dawuhipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pokok mboten ana apa-apa, gak sakit, gak ana urusan penting, ngaji, nggih. Sak jam setengah. Mugi-mugi niki mangke dadosa amaliyah sing istiqomah, nggih. Besok termasuk 1 jam setengah nggih, sing paling nyenengna wonten akhirati Allah Subhanahu wa taala, nggih. Bapak Ibu hadirin hadirat, ngaji niki mangke rada kesusu-susu soalnya acarane kathah nggih. Para pengurus kathah sing napa niki acara halal bihalal nggih. Kula nggih ngono kok jam 8. Nah niki ngaji diluk hadis ke-119. Halaman 92. Panjane jamaah Nurul Qalbi kula aturi panjenengan duwe buku nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Mbuh pira regane? Pinten regine pengurus? Pinten? Nggih. Bismillah niku termasuk membelanjakan harta di jalan Allah gitu ku kitab nggih. Tabarukan tafaulan. Jenenge santri ya duwe kitab nggih. Ditelok-telok diluk ngenten iki. Muga-muga diparingi awet sehat netrone nggih kalian Gusti Allah sampai mati mripate sik pancet kena gawe ningali nggih. Termasuk salah satu ibadah nggih. Bapak Ibu hadirin hadirat, halaman 92 hadis ke-119. Nggih, benjing niku Bapak Ibu nalika kula panjenengan dihisab kalian Gusti Allah ditakoni. Nggih. Tak kei nikmat moto kok ge apa ae. Nah niku kena gawe bahan-bahan jawab. Halo? Netra ingkang panjenengan paringi ya Allah, kula damel ningali huruf-huruf hadise Rasulillah. Kula damel ningali huruf-huruf Al-Qur'an, kula damel ngaji. Lho ngono nggih. Mboten kula damel dosa tok. Muga-muga niku dadi sepurane ngoten nggih. An Anasin radhiyallahu taala anhu. Dipun riwayataken saking sahabat santrine Kanjeng Nabi Sayyiduna Anas bin Malik. Abahe Imam Malik bin Anas. Abahe Imam Maliki. Ya niku gurune Imam Syafi'i. Ya. An Anas radhiyallahu taala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhadha saifan yauma Uhud, nalikane biyen perang Uhud nate nyepeng pedang, nyekel pedang
Faqala Kanjeng Nabi dawuh, "Man ya'khudh minni hadza?" Sapa iki gelem nyekel iki? Sapa gelem nyekel pedang iki? Ini pedangnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW nalika perang Uhud. Fabasatu aydiyahum. Mongko wong-wong para sahabat iku padha ngacung. Tegese kula. Kullu insanin minhum yaqulu ana. Kula ya Nabi, kula purun. Kanjeng Nabi dawuh, "Faman ya'khudhuhu bihaqqih." Sing iso menuhi hake pedang iki. Ora mek kula. Sapa sing purun nyekel pedang iki tapi ya kudu nglakoni tanggung jawabe pedang iki. Sapa sing gelem? Fa ahjamal qaumu. Wong dadi meneng sing muni aku wau mara mendel. Gak wani. Nggih. Soale ana tanggung jawabe. Niki ngaji babakan amanah nggih, babakan amanah. Amanah itu tanggung jawab. Jadi mboten mek iya tapi kudu dilampahi sesuai kalih tanggung jawab nih. Faqala Abu Dujanah. Terus wonten tiyang jenenge Abu Dujanah. Sing wadanane celukane Abu Dujanah radhiyallahu taala anhu, mugi Gusti Allah paring ridha dumateng Abu Dujanah. Ana akhudhuhu bihaqqih. Kula Kanjeng Nabi, kula laksanakaken, kula purun mundhut pedang niku, terus kula laksanakaken tanggung jawabe pedang niku. Fa akhadahu, terus pedang niku dipundhut kalian Abu Dujanah. Fa falaqa bihi hamal musyrikin. Kalih Abu Dujanah pedang iku digawe mecah hamal musyrikin, sirahe wong-wong musyrik. Digawe perang tenanan ngono. Mboten dipundhut terus digedulinan. Nggih. Niki isyarat nggih. Ana wong dikai tanggung jawab sapa ngono sing dadi bendaharane kula ngacung mara gak bener lah dadi bendahara. Sapa ketuane kula ya niki sapa sing dadi presidene ngono pasang gambare ndek kono. Nah niki tapi barang ditakoni sapa sing iso nglakoni tanggung jawabe tenanan amanahe. Nah, padha mundur dhewe. Nah niki. Hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Nggih, diterusaken titik. Ismu Abi Dujanah, jenenge Abu Dujanah. Abu Dujanah niku wadanan panggilan. Wong Arab niku kebiasaan nek ana wong wis keluarga kok terus duwe putra putri, tiyange diceluk Abu bapakne ngono. Alek anake sing pertama jenenge Dujanah celuk Abu Dujanah, biasaan. Bapake Malik, Abu Malik. Ibune ya ngono, ngene. Ummu Hani umpamane. Prawe anake jenenge Hani. Diceluk napa jenenge anake. Niku tradisi, kebiasaan. Nggih. Nah niki jenenge sinten? Wadanane celukane Abu Dujanah. Tapi asmane sing asli Simak ibnu Khurasah. Simak ibnu Khurasah. Nek sampean sing duwe kitab nggawa pulpen diharokati jenenge Simak ibnu Khurasah. Qauluhu ahjamal qaum ay tawaqqafu. Sing dimaksud ahjamal qaum iku wonge meneng. Wau lak wonten mari ditakoni Kanjeng Nabi, sapa sing gelem nglaksanakno tugase tenan terus mendel ahjamal qaum. Falaqa bihi sing dimaksud falak niku syaqqa mecah. Hamal musyrikin sing dimaksud ru'usahum sirahe wong musyrik dipecah. Hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah SWT. Nek kala winganane
tasih ngaji babakan napa niki sedekah nggih. Oh berarti hadis niki mlebu babakane nggih nggadahi manah penggalih sing tanggung jawab sing amanah. Nggih. Abu Dujanah niki nggih pahlawan perang Uhud. Nah, tapi mboten gugur di perang Uhud mboten. Abu Dujanah iki sing napa? Apa iki jenenge? Pahlawane. Ya salah satu sing nggarai umat Islam gak sampai masih kalah tapi gak sampai ludes umat Islam niki. Ya, sebab ada salah satunya ada pahlawan besar sahabat Kanjeng Nabi sing amanah nggih niku Abu Dujanah. Nggih. Mangken tilar donya syahid nalikane zamane Abu Bakar. Nggih. Abu Dujanah niki meninggal di zaman Sayyidina Abu Bakar. Perang melawan nabi-nabi palsu. Nah niku gugur sebagai syahid di sana. Tapi di sini ndak, di perang napa niki Uhud ini. Diceritakan bila Abu Dujanah niki wong sing amanah nggih. Sing liyane gak gelem njeluk jabatane tok, ora gelem nglakoni tugase. Nek Abu Dujanah mboten, kula pundhute ya Rasulullah. Nah. Ma'asyiral muslimin, jenenge Simak bin Khurasah utawa Abu Dujanah niki nggih. Saking amanahe wonge, niki sampean tak critani ae, nggih dilu. Nggih. Saking amanahe wonge kebiasaane Abu Dujanah niki salat subuh kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Nah nek mari salat subuh niku Abu Dujanah langsung mulai dhisik. Lek sembahyang subuh Abu Dujanah niki napa? Mulai dhisik. Padahal sing sae salah satu sunnah min sunani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam panjenengan niku nek saged nek sembayang kok jamaan niku ora buyar nek imame durung buyar. Kaya kalau wingi wayahe traweh nggih. Nek sampean lek repot sing bener ya golek masjid sing sembayange gak suwe-suwe, paham? Asline ngono. Engko imame buyar jenengan tumut buyar. Mboten dipun syariataken wis aku engko witir dhewe ndek omah aku mulai dhisik. Niku sakjane mboten nglampahi sunah. Nek sunah Kanjeng Nabi nek imame witir ya melok witir. Engko bengine jenengan tahajud tok gak usah salat witir. Asline sing bener ngono, sing bener. Paling nglampahi sunah ngono. Dadi mboten buyar nek imame dereng niku min adabi sholatil jamaah masuk sunnah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Angsal napa mboten wangsul dhisik ya oleh ae nggih, tapi mboten sunnah. Sesuatu yang tidak sunnah itu hukumnya makruh. Paham ya? Khilafus sunnah yang melanggar utawa bertentangan dengan sunnah niku hukume makruh. Kaya ana wong takon, "Gus, angsal mboten kula sembayang terus mari ngono sujude sing terakhir suwe." Halo? Nak biasa ta nggih? Sing bener lek sampean ancene kepingin sujud suwe, ya suwe kabeh. Yang diajarkan Kanjeng Nabi Muhammad SAW, tempatnya berdoa itu ya di sujud itu. Sebab iku sing suwe leh sujud. Ngene. Rodok disuwekno titik tapi rata. Nggih. Tapi mboten kok sing terakhir paling suwe mboten, nggih wis padha-padha sak ben sujud suwe. Encene nggene ndonga teng riku. Angsal napa mboten nek kula suwekno akhire tok ya angsal, tapi niku khilafus sunnah. Kanjeng Nabi mboten tahu mulang kaya ngono. Padahal kula jenengan iki nek salat kongkon mersis-mersisno Kanjeng Nabi kama raaitumuni usolli. Paham niki panjenengan? Nggih. Lah lek sembayange jamaah ndek masjid ya wis digawe padha dikira apa.
Engko ndek omah ae lek sembayang dhewe sing suwe sujute. Paham nggih? Ini ki tunggale pertanyaan niku wae. Napa buyar dhisik niku nek salat jamaah mboten dianjurkan di dalam akhlaknya orang salat berjamaah. Nah, Kanjeng Nabi niku biasane nek mantun salat assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Ngoten niku Kanjeng Nabi balik badan. Kanjeng Nabi balik badan kalih ningali jamaah ngeten iki ya pantas gak ono sing buyar ditingali Kanjeng Nabi kebiasaan dan itu hukumnya sunnah. Balik badan itu hukumnya sunnah kecuali di Masjid Nabawi balik badane napa bisa miring bisa napa niki bisa langsung ngadep makmume nggih. Nek ten Masjid Nabawi aja miring tapi kabeh cek mboten nyingkuri makomipun Kanjeng Rasul Muhammad SAW. Sebab makamnya Kanjeng Nabi ada di sebelah kiri nggih. Kalau di masjid-masjid yang lain boleh setengah badan ngadep rono nggih umpamane. Dadi ambek nguasno makmume itu hukumnya sunnah. Oleh sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngerti nek ana sahabat metu. Termasuk sapa sing metu? Iki mang sapa jenenge? Nggih. Saking perhatiane Kanjeng Nabi Muhammad SAW diperhatekno wongku kok metuan. Mari sembayang gak wiritan, do padahal nek mantun assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Selagi orangnya masih berada di tempat sholat itu, malaikat sik njalukno sepura wonge. Nah, nek sampean buyar, malaikate ya melok buyar. Kecuali ada urusan mendesak, nek saged dibiasakno wong napa-napa niku jalarane kulino, nggih. Masya sembayang nun sewu kok dhewe ndek omah, nek mari salam nek saged saantawis sampean istighfar ta minimal bisa napa niki Allahumma antas salam wa minkas salam ijazah Kanjeng Nabi niku dungane Siti Khadijah utawa subhanallah ping 33 alhamdulillah ping 33 Allahu akbar ping 33 minimal nggih utawa jenengan istighfar ping 20 astagfirullah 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 ping 20 ya lapa kok 20 sebab Kanjeng Nabi sedina sewengi istighfar 100 minimal ngelek saben waktu 320 ping 5 pinten ya muga-muga minimal melok-melok ngoten niku minimal yang ndonga nang Gusti Allah Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah. Tapi nek iso aja minimal terus. Ket mang minimal ae. Nek gak ono urusan penting, gak selak lapo-lapo, nggih. Dibiasaaken ngono. Saantawis nggih sambung nang Gusti Allah. Dige wiritan sak legone. Niki kebiasaan kok niki kebiasaan. Nek kebiasaane mari salam bread ya bread. Niku sampai mati ya bread. Nah utamane nek salat dhewe. Angka kan dipun syariataken jamaah soalnya lek jamaah iku gak iso bread rodok-rodok ndelok kancane sik lungguh no melok. Salah satu godaannya orang salat sendiri, salat fardu, nek gak percaya sampean rasakno, nggih. Sama niku digawe gopo ke susu engko zuhur sembayang dhewe ndek omah gak ojo nang masjid rasakno lak moro kaya kate selak nandi ngono halo nggih napa mboten padahal ya gak lapo-lapo ngono kaya ana ngono niki didhawakan Kanjeng Rasul Muhammad SAW al ajalatu minasyaiton kesusu-susu iku teko setan. Zaman digawe selak gopo. Lah lek sembayang jamaah ke susu-susu saged napa mboten? Gak iso. Nah lek imame durung rukuk sampean kate rukuk dhisik lak mboten. Dadi fadilahe salat jamaah melatih kula panjenengan berlama-lama dengan Gusti Allah. Sampeyan kula niki nalika salat niku besok ya ngono. Ngadep dhewe-dhewe nang Gusti Allah.
Mangkano latihan sakniki-niki. Nalika salat niku berarti napa? Didep kali sing gawe, nggih niku Gusti Allah. Sebab niku latihan. Carane cek awet sembayange rodok jenek jamaah. Nek sembayang dhewe, halah masih yo kiai. Halo? Masih yo kiai. Selak kate lapo ngono. Ono ae. Nek gak percaya coba Niki nek salat sunah mboten. Nek salat sunah mboten. Niki godaane setan iblis, nggih. Nalika salat merak kesusu. Hadirin hadirat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mari sembayang subuh niku wau wis kebiasaan mari salat terus nguasno makmume ya zikir. Nggih. Abu Dujana ki mesti metu. Sebab Kanjeng Nabi niki perhatian suwe-suwe kalih Kanjeng Nabi ditegur. Cak, nggih. Ya lek nyeluk gak cak ngono ya niku lek cak wong batu ngono. Sampeyan niku lho tak was-wasno. Sak ben sembahyang subuh kok mulai dhisik wong aku durung buyar kok sampean mesti wis buyar. Ditegur kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyuwun duka ya Rasulullah, ngapunten. Nyuwun sewu. Kula niki wong miskin. Tiang miskin, keluarga kula. Lah kula niki duwe tangga kula niku ndek ngarepe omahe ana wit kurma ten pekarangane. Wit kurma niki buahe gelek rutuh ndek ngajenge latar kula. Lah terus tangga kula niki nyuwun sewu mau kula sampai gak iso ngomong. Kula niki nggak ada anak-anak cilik. Lah luweh ngoten niku nggih tangi turu langsung kurma-kurma sing rutuh-rutuh niku terus dipunduti diemploki dipangani. Ngono ku tangga kula muring-muring nyente-nyente niku terase kurmane kula dikengken ngijoli lan sak piturute. Sebab niku sak ben isuk kula keplayu-playu ngrijiki kurma sing ndek latar kula niku cek mboten kedisikan anak kula tangi. Paham? Pangapunten mboten saged tumut wiritan apa malah mirengaken kuliah subuh gak sempat. Kula selak napa? Nah nek niku tangga niku mboten rida nak haram jeng Nabi. Iya, sebab niku anak kula nate nggih kadang-kadang wis kedisikan mangan kula lokok ngeten niki. Wong amanah ngono. Bu, kula kira-kira kurmane rutuh ndek latarmu sampean pangan ta ora? Kurmane tangga ya pencit lek ndek kene rambutan kleng. Lek rutuh ndek latare jenengan maem napa mboten? Oh. Lek perlu gak usah ngenteni rutuh, Gus. Lah iku. Ya iku bedane jenengan ambek Abu Dujana. Nek Abu Dujana niki mboten wani ngono. Tangga kula niku munafik, tiyang mboten patek ngaji, mboten patek sembahyang ya ngoten niku. Tur muwedhit. Nggarai geger men perkara kurma. Lah kurma niki rutuh niku gak kena dikendali kan kena angin, kena napa nek dalu niku. Sebab niku kula nek mantun subuh agake wangsul ngrijiki ngoten niku Kanjeng Nabi sampai mular. Ngrungokno ceritane Abu Masya Allah. Tiwas tak batin sampean iki lha kok mulih ae. Kayak sampean iki mang wis batin elek nggih napa mboten? Tibake tiyang amanah nek Abu Dujana niki. Ngono ta cak wis aku jak nang tanggane sampean. Wong Islam mah nggih. Kalih Kanjeng Nabi diaturi pangapunten niki kurmane jenengan niki kula tumbase. Kanjeng Nabi nuku kurmane sapa? Tanggane Abu Dujana.
Mboten kula tumbas kula ijoli. Nggih njenengan Nabi mboten napa-napa. Tak ijoli kurma iku teko zamrud. Gagang-gagange teko emas. Mara ndek isore kurma iku akeh bidadari senden-senden. Jare tanggane wong ngancane wong medhik. Ngoten. Ngapunten. Kula niku nek dodol-dodol mboten tempo. Dadi nek dituku saiki dijoli saiki ya duwike. Lak kurang ajar nang Kanjeng Nabi lho niki nggih. Masya Allah kok gak bayangno ya apa rupane wong iku medhit kok kebacut ngono gak ono sungkan-sungkane iki sing ngenyang iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karepe Kanjeng Nabi kurmane jenengan iki tak ganti kurma nok swargane Gusti. Wit-wite teko zamrud, cabang-cabange teko emas-emasan. Mara sik disendeni. Tapi wong ngancane wong kedonyan. Ngono ku ya mentolo jawab napa? Kula nek tuku tinuku niku barang saiki ya dhuwit mboten tempo. La haula wala quwata illa billah. Medhit kebajet iki ya. Nemen cek ro ceritane Abu Dujanah niki. Ngoten niku wonten Sayyidina Abu Bakar. Cak, kok iso jawab kaya ngono? Ngene wis ngene. Kurmane sampean tak ijoli 10. Aku duwe wit-witan ndek kono. Teke sampean kabeh mek iki sampean ijolno sampean kekno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mbek Kanjeng Nabi kate dikekno tangga sampean sing gak duwe iku Abu Dujanah. Soale anake senengane kurma. Paham niki? 10 kurmaku ku luwih apik jenise timbang kurmane sampean. Ki jeruk-jeruk siem apa iki? Aku tak salah rezeki jeruk siem. Lah lek jeruke sampean iki rada kecut. Iki tak ganti 10 jeruk siem. Saiki ora kathik engko ndek surga ora ngono. Oh, kait mantuk-mantuk ini wong iku encane wong medhit. Medhit iku wis angel iki, angel niki wong iki. Wis angel. Nggih pun lek ngono jarene, ngono. Barang deal nggih Rasulullah mesem jare Kanjeng Nabi Abu Bakar engko tak ganti kok nang sampean. Nggih Kanjeng Nabi wis mboten usah ngomong ngono gampangane wis ngerti Abu Bakar iki nggih. Abu Dujanah nggih matur suwun alhamdulillah berarti kurma iku wis halal umpama mundhut rutuh no wis halal iku tek anakku ora keplayu-playu lek subuh ngoten nika. Guyu Nabi Muhammad mesem Abu Bakar mesem Abu Dujanah iki ya wis lega. Kurmane wong iki mang wis diijoli kurmane Abu Bakar sing lebih bagus jenisnya 10 kali lipat 10 pohon. Niki dasar wong medhit nggih. Mlebu nang omah guyu-guyu, buk tak kandhani ya. Aku iki mang oleh rezeki ngono. Kurma ndek ngarepe lho, engko ora pati enak asline. Diganti 10 kurmane Abu Bakar sing enak. Tapi awak dhewe gak kelangan kurma kuwancet iku wit-wite ndek ngarepe omahe awake. Nah ya apa sampean iki? Dadi disi ana lek njupuk. La haula wala quwata illa billah. Ya iku wis lek medhit wis kadung ngene iki wis angel tambanane iki. Nek angel iki tambanane iki ngono. Aku wis dijoli kurma 10, lah kurmane awake dhewe pancet ndek kono. Wong Batu ana sing ngene tak gak ya. Nah aku ya penasaran. Semoga-moga gak ono. Nah niki tak ceritani Abu Dujanah subhanallah enggak ada niatan lecek sing kaya ngono iku mang. Padahal kurma wis subhanallah. Sama lek kepengin tahu mukjizatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngoten niku mari guyang-guyu ngono isuk-isuk tibake kurma ndek ngarepe omah iki ngalih nang latare Abu Dujanah. Mukjizatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana kurma ngalih, lek dilih akeh, lek ngalih dhewe gak ono. Itu mukjizatnya Rasulullah. Dadi mlaku kurmane. Kurmane mlaku ngalih latar.
Sehingga kurma itu tadi berada di pelatarannya Abu Dujana sing sakniki diceritakno niki. Nggih, tiyang sing amanah. Nggih. Sampai kados mengkat ceritane ibu-ibu nggih, bapak-bapak nggih. Dadi wong amanah sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau sampean pernah dengar cerita ada pohon berpindah nggih. Di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pohon berpindah tempat. Nah, iku sampean wis seru. Iku biyen teke wong munafik pindah nggen dateng ngajenge daleme Abu Dujana. Nggih niku sahabat sinten? Simak ibnu Khurasah nggih. Simak ibnu Khurasah radhiyallahu taala anhu wa ardhahu. Nggih. Mugi-mugi niki wonten manfaate barokahe. Mugi-mugi panjenengan setu wonten diparingi manah penggalih sing beneh-beneh nggih. Tiyang beneh niku dibenehi Gusti Allah. Aja sampai dadi kaya wong iki mang nggih. Nah. Sing sae kali tanggane nggih kaya niki aja kaya wong iki mang sing tak critakno niki mang nggih. Kok nemen-men nggih sampai kedadian kaya ngoten niku wau. Mugi-mugi keteladanan nggih saking Abu Dujanah utawa Simak ibnu Khurasah niki dadi barokah kula kalih panjenengan dadekno wong sing min ahlil karamah, wong sing dimulyakno Allah, dimulyakno Rasulullah nggih. Sebabe tiyange anjane njaga napa ingkang sampun diaturaken kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngaji saben minggu kula cukupaken sak menten niki nggih. Mugi-mugi sehat-sehat niki panjenengan sing haji jamaah haji nggih halal bihalal nggih IPHI. Ya IPHI dateng Sultan Agung ini mungkin nggih panggah pancet salat duha rumiyin pun mugi-mugi diparingi istiqomah ngajine amin ya rabbal alamin. Wonten kirang langkung Bapak Ibu nyuwun agung pangapunten. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karim wa majjid wa adzim wa tammim ala sayyidina maulana Muhammad. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa majjid wa adzim wa tammim ala habibina syafi'ina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maula. Allahumma hdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Wa sallallahu ala sayyidina nabi walhamdulillahi rabbil alamin bi asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.